Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bocah-bocah, kepriye kabare? Mugi-mugi sehat sedaya nggih. Amin. Ayo sakniki bareng-bareng sinau basa Jawa. Sadurunge sinau, aja lali ndonga dhisik nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma. Monggo disimak video pembelajaran sakwise niki. Kancil ngapusi munyuk. Ana munyuk nemokake kebon gedang sing akeh banget wohe. Dheweke seneng banget. Banjur crita marang kanca-kancane. Nanging munyuk ngilingake marang kancane supaya ngati-ati menawa konangan Pak Tani bakal dipateni. Keprungu cerita mengkono kuwi, Kancil goleki banjur nemokake kebune Pak Tani. Kancil nyusup ing jerone kebun, nanging ora bisa nggayuk gedang saka wite. Kancil banjur mikirake cara nanging dheweke kaget banget merga diuncali kulit gedang. Pikire Kancil ana Pak Tani. Banjur Kancil ngadak, tibake sing nguncali kulit gedang iku mau si munyuk. Munyuk rumangsa gumedhe merga bisa meneh lan mangan enak. Beda karo Kancil, nanging Kancil ora kelangan akale. Kancil sumebar yen dheweke ora rumangsa lara diuncali merga mung kulite lan ngelokake yen munyuk mendung. Merga pegel, munyuk banjur nguncali Kancil nganggo gedang mateng. Nanging Kancil ngelak supaya ora bisa kena. Merga kari siji gedange yen munyuk isih rumangsa luwih. Munyuk rumangsa eman yen digawe mbandem Kancil. Gedang iku banjur dipangan munyuk dhewe. Kancil ing ngisor guyu-guyu maruhi munyuk sing kena diapusi. Saiki Kancil wis wareg munyuk sing luwih. Alhamdulillah, mugi-mugi materi sing awake dhewe sinaoni dina iki dadi ilmu sing bermanfaat nggih. Nganti tekan sakmini wae pertemuan dina iki. Mangko dilanjutke malih ing video pertemuan selanjutnya. Tetap semangat belajar nggih. Salam sehat, salam semangat, salam basa Jawa. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.